Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ahata kulla syai'in ilma wa ahsa kulla syai'in adada. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Haitsu azza wa jalla qala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal afaf wal ghina. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Dumateng para sesepuh bini sepuh, para alim ingkang tansah kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten enjang menika kita dipun panggihaken wonten majelis ingkang minulya menika pahargyan ingkang agung sanget melebihi pahargyan walimahan gitu. Biasanya pun ingkang dipun sebat pahargyan niku walimahan. Estunipun majelis taklim menika majelis ingkang inggil kedudukanipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, melebihi dari majelis-majelis zikir yang lain dan apalagi majelis-majelis yang bukan majelis zikir. Mila kita bersyukur wonten enjang menika tasih dipun paringi kesempatan wekdal, tasih dipun paringi kesehatan lan ugi ingkang ageng sanget peparing saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih arupi fadilah iman lan Islam. Sedaya menika monggo kita syukuri kanthi nglafataken kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Jamaah pengaosan rahimakumullah, kita sedaya dipun paringi nikmat saged hadir wonten majelis menika. Sampun dados kebiasaan lan rutinitas ing dinten Rebo enjang ngaten menika. Bila saged pun wastani midere Imam Ghazali, kita menika sampun mlebet golonganipun salikin au muridin. Salikin ya, utawi muridin. Napa menika? Golonganipun tiyang ingkang sampun ngambah merginipun Allah Subhanahu wa taala supados kerohanian kita nggih ingkang dipun maksud manah lan ugi jiwa raga kita menika badhe tansah pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ginakaken sedaya wekdal menika katuju namung dumateng Allah. Menika ingkang dipun maksud salikin utawi muridin. Sehingga tiang ingkang mlebet golongan salikin lan muridin menika sakmangke ngantos dipun bikak manahipun kanthi nur cahaya pepadang
saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mangertosi napa to jane hakikat gesang kita wonten ing alam donya. Saestunipun kita gesang menika napa namung sekedar badhe menikmati kehidupan dunia menika napa wonten tugas ingkang paling utami saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kados makhluk sanes para malaikat lan ugi ingkang sejenis kalih kita sedaya ingkang dipun paringi kedudukan ingkang mulya inggih menika para nabi lan rasul nggadahi tugas-tugas dalam kehidupannya. Yang paling penting sedayanipun menika nggadahi tugas inggih ngumawula ngibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila lajeng sakmangke dumugi hakikat gesang ingkang saestunipun mangertosi bilih kita sedaya mboten badhe wilujeng, mboten badhe slamet donya akhirat menawi mboten kaparingan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng salah setunggal rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dipun limpahaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika aripi ndedonga nyuwun napa kemawon menika estunipun badhe dipun ijabahi. Para nabi lan rasul saderengipun nggih ngoten. Anapun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggadahi sifat Raufur Rahim. Rauf niku estunipun nggih sifatipun Allah. Ar-Rahim nggih sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Anamung menika kok dipun paringaken utawi istilahnya disematkan di dalam sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keng menapa menika inggih kranten estu Rasulullah menika dados kawulanipun ingkang minulya nggadahi sifat welas asih yang sangat-sangat lebih kasih sayangnya kepada umatnya melebihi dari para nabi dan rasul sebelumnya dan melebihi dari seluruh umat manusia semuanya. Niku kelebihan Kanjeng Nabi. Sehingga nalika semanten Rasulullah menika dipun paringi anugerah dening Allah dipun janjeni kowe milih ing antarane umatmu mengko separo mlebu swarga napa sing separo kowe iso maringi syafaat. Rasulullah dipun paringi tawaran ingkang kados ngaten. Separuh umatmu akan masuk surga atau kamu pilih separuh dari syafaatmu nanti di akhirat. Lajeng Rasulullah menapa Bu milih inggih menika kaparingan kesempatan maringi syafaat. Kaparingan maringi syafaat terutami ingkang kawastanan syafaatul uzma, syafaat ingkang paling ageng sanget. Menika wonten riwayat muttafaqun alaih Bukhari wa Muslim, riwayat ingkang sahih lan kiat sanget. Bilih sedaya umat wiwit zaman Nabi Adam dumugi sak mangke dinten kiamat nalikanipun sampun mlebet ing alam mahsyar sedaya berbondong-bondong menuju kepada Nabi Adam nyuwun dipun paringi pitulungan supados dipun dongaaken wonten ngarsanipun Allah. Anamung Nabi Adam boten saged. Aku tidak bisa memberi syafaat kepadamu karena sudah mendapat laknat dari kesalahanku dulu ketika aku diperintahkan untuk menjauhi pohon. Enten ingkang wastani pohon khuldi. Menika dipun napa terak awisanipun sehingga dipun laknat yang nanti setelah ini saya tidak dilaknat lagi. Maksudipun boten saged napa maringi syafaat sedaya umat manungsa padahal sami ngendika wahai Adam panjenengan menika la Abul Bashar bapake manungsa. Namung lajeng malah menyarankan saiki metuki nabi sowan wonten Nabi Nuh. Nabi Nuh nggih ngaten boten saged. Lajeng menyarankan untuk berjumpa dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nggih ngaten boten saged. Boten saged maringi syafaatul uzma, syafaat ingkang paling ageng sanget.
nggih. Lajeng nyaranaken dhateng Nabi Musa, nggih. Nabi Musa nggih mboten saged, dhateng Nabi Isa justru menyarankan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal semanten sakbune mangertosi kahanan umatipun, Rasulullah menika lajeng minggah wonten ngandhapipun aras salat sujud, lajeng ndedonga dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala, inggih hei Muhammad, kamu mau minta pertolongan, mau minta perlindungan, maka akan aku beri. Sehingga Rasulullah ngendika akan ummati, ummati, ummati. Ngantos kaping 3, Bu. Ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku ya Allah. Sehingga sak mangke sedaya ingkang wonten mahsyar menika, baik orang beriman ataupun orang yang suka berbuat dosa besar, atau mungkin sebagian dari orang-orang kafir, niku sedaya dipun paringi syafaat saged dicepetake mlebet wonten alam sakterasipun inggih menika alam hisab nggih. Jadi teng mahsyar niku awal siksaan pun rekoso sanget. Kabeh wong niku kepengin mlayu kabeh nggih. Pengin boten wonten ing mahsyar, pengin cari alam yang lain. Sehingga betahaken pitulungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sepindah malih tiyang ingkang mlebet golonganipun salikin ya, atau muridin niku mangertosi hakikat gesang wonten ing alam donya. Sedaya menawi mboten kaparingan rahmat saking ngarsanipun Allah mboten badhe slamet ya. Lan mangke wonten ing alam akhirat kita betahaken syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Imam Busiri menika ngantos napa ngrenungaken perkawis menika ya, dikaji bab syafaat lan keutamaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menika nyerat ya, kitab Burdah utawi syair Burdah utawi qasidah Burdah ya. Wonten kalimat teng lebetipun ya, wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muhtahimi. Saged wonten Bu? Saged nggih. Maulaya sholli wa salim daima abada alal habibika khairil khalqi kullihim. Monggo Bu, saged mboten Bu? Nggih. Mboten biasa, nggih. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hauli minal ahwali muhtahimi. Nggih. Niki nggih, seratan Imam Busiri ini luar biasa. Nggih, niki sejarahipun menika beliau sugeng ing abad ya, 6 sampai 7 Hijrah. Nggih, sekitar tahun ya, 600-an Hijrah. Ya. Menika wedal semanten nembe lumpuh, nembe kenging stroke, separuh badannya tidak bisa bergerak. Nggih. Lajeng kemutan datang syair-syair seorang sahabat Nabi yang dulunya kafir, malah kafir ini ku nemen sangat, anamung akhirnya mlebet Islam, dados sahabat Nabi. Nggih, ya wedal semanten anggenipun menghina, menjelek-jelekkan dakwah Rasulullah kalih para sahabatipun, niku ngantos menulis syair yang sangat tajam sehingga banyak orang itu enggan masuk Islam gara-gara syairipun. Sehingga Rasulullah maringi keputusan wong kae nek ketemu patenono. Sudah menjadi istilahipun blacklist dari Rasulullah lan para sahabatipun. Sehingga dikejar-kejar kemana dia lari, dikejar sahabat. Nggih, napa mboten saged kepanggih, mboten saged kecekel, tidak bisa terbunuh saat itu. Anamung sedaya menika wonten hikmahipun. Justru ketika dia lari ke suatu kampung, teng mriku sahabat mengejar, teng mriku sahabat berdakwah. Akhirnya dakwah niku malah berkembang pesat gara-gara mengejar seorang menika.
Lajeng akhiripun ketemu kalih tiyang, diparingi nasihat, kok wis kowe mlebu Islam, pasti akan dimaafkan oleh Rasulullah. Sehingga orang ini kemudian memakai cadar menemui Rasulullah. Nih tiang Arab itu pakai cadar biasa Bu, karena memang banyak debu. Ya. Sehingga ditutup wajahnya menghadap Rasulullah. Wahai Muhammad, kalau orang yang paling dicari, yang sangat membencimu dengan syair-syairnya, dia kemudian masuk Islam, apakah dimaafkan? Rasulullah lajeng jawab, maringi penghentikan, pasti saya maafkan. Dia pasti saya maafkan. Sehingga ketika itu langsung dibikak, Bu, cadaripun langsung dibikak, saya ya Rasulullah. Itu lajeng dipeluk oleh Rasulullah SAW, betul-betul dimaafkan. Sehingga orang ini kemudian minta izin kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kalau saya mengubah syair untuk memujimu, mengagungkanmu, apakah boleh? Rasulullah mengizinkan, sehingga digubah syair dipun waosaken wonten ngajengipun Kanjeng Nabi. Rasulullah menikmati menika istilahipun sholawat yang bentuknya pujian-pujian, syair-syair, menggambarkan tentang rasa cintanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Rasulullah menika ngantos menikmati itu menggerak-gerakkan badannya gitu. Nah, sampune ngaten, lajeng tiyang menika diberi hadiah yang berupa kain burdah. Bentukipun selendang napa jubah niku yang jelas kainnya disebut kain burdah. Nah, Imam Busiri menika terinspirasi dengan sahabat ini ketika beliau sakit, kemudian menulis sastra qasidah ingkang kawastanan burdah. Jadi burdah niku mboten hadis-hadis Nabi mboten Bu. Syair burdah itu adalah bahasanya bahasa sastra yang banyak mengandung majas yang oleh orang awam kadang mboten mangertos. Maknanipun estunipun mboten nggadahi niat badhe menganggap Rasulullah menika sebagai nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya niku kados Allah Subhanahu wa taala, bukan berarti mensekutukan Allah, tetapi itu adalah bahasa majas, kiasan. Kados Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an ngendikaken Rasulullah menika nggadahi sifat Raufur Rahim. Rauf niku sifatipun Allah, Ar-Rahim sifatipun Allah. Anamung dipun paringaken dhateng Kanjeng Nabi, maknanipun makna majas, kiasan. Ingkang nggadahi makna mutlak niku namung Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mila lajeng wonten kalimat Maulaya sholli wa salim daiman ala abada. Maksudipun apa? Maula niku Allah, yang Maha menolong. Allah, mugi sholawat lan salam, keselamatan dan kesejahteraan menika tansah kaparingaken dhateng kekasih paduka. Inggih menika alal habibika, yang disebut khairil khalqi kullihimi. Astunipun biasanipun dipun waos kullihim, seluruhnya, dari setiap makhluk seluruhnya. Itu yang paling baik adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anamung syair menika sedaya akhiranipun niku mim kasroh mi Bu. Mi sedaya. Imam Busiri dulunya menamai dengan syair mimi, syair mimi karena akhirannya mi semua. Anamung sak menika kawentar dipun sebat syair burda. Atau sebenarnya lebih pantas untuk dijuluki syair al-bara'ah. Kenapa? Ketika malam beliau membaca syair itu, tiba-tiba mimpi bertemu dengan Rasulullah. Bermimpi bertemu dengan Rasulullah, sehingga badannya kemudian diusap oleh Rasulullah, diberi hadiah kain burdah. Kenjangipun tiba-tiba bisa berdiri, sehat badanipun, badannya sehat. Sing wone stroke bisa berjalan dengan normal. Sehingga saged Jumatan lajeng pinanggih seorang soleh, seorang ulama yang juga mimpinya sama, melihat bahwa Imam Busiri menika dipun datangi Rasulullah dan diberi kain burdah. Sehingga tanglet kain burdah endi kok ora kok enggo. Artinya di sini berarti ada yang meriwayatkan, mboten namung Imam Busiri piyambak. Nah, artinya persoalan-persoalan ingkang kados ngaten,
ya, menunjukkan bahwa sebenarnya kedudukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seorang hamba yang sudah mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala, jaminanipun pun diparingaken, pun dikhabaraken nalika tasih sugeng lan menika wonten Al-Qur'an, wonten hadis-hadis Nabi nggih pun cetha sanget. Ya. Sehingga kangge kita ya, menika lajeng napa biasa ya, ngucapaken kalimat mugi-mugi kaparingan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kenging napa menika kok dimintakan di dunia? Mestinya kan dia memintanya di akhirat, ngoten ya. Menawi kita sedaya ndonga niku saged diijabahi lak namung wonten ing ngalam donya menika kesempatan ingkang paling ageng. Nah, mangke wonten ing alam akhirat nggih saged ndonga anamung betahaken syafaat, pitulungan-pitulungan. Ya, pitulungan ingkang dipun wastani syafaat menika secara umum wonten kalih. Ya, syafaatul khas ya, inggih namung kekhususan ya, dening Kanjeng Nabi Muhammad SAW, hanya Rasulullah yang punya, yang diberi hak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anamung ugi wonten syafaatul amah, syafaat umum ingkang mangke dipun paringi mboten namung Kanjeng Nabi, mboten namung Rasulullah Muhammad SAW. Seluruh nabi dan rasul sebelumnya juga diberi, dan termasuk hamba-hamba yang memiliki sifat atau terkategori sebagai golongan siddiqin, syuhada wa sholihin ya. Termasuk ing andhasipun tiyang soleh ya, tiyang ingkang asring maos Quran, dawamaken anggenipun tilawah Quran ya, nai dawam Bu konsisten, misalipun nek esuk biasa maca surah Tabarok. Surah Tabarok setiap hari dia baca terus. Niku dangu-dangu mangke saged apal, Bu. Dangu-dangu saged apal. Mila tiyang menika kawastanan hafadz. Jaminanipun cetha Bu, sinten ingkang dawamaken maos surah Tabarok boten badhe kenging fitnah kubur. Nggih, teng alam barzah sak mangke mboten ditekani malaikat mungkar nakir ya. Dia diistirahatkan seperti pengantin baru ya. Ngertos Bu pengantin baru nggih? Nate ngalami nggih? Bapak-bapak rumiyin pas pengantin baru salat jamaah subuh mboten? Salat jamaah subuh mboten Bu garwane? Biasane sok mboten salat jamaah subuh amargi napa? Ya, turune iki amblek tenan ngoten nggih. Nah niku maka sampai diibaratkan di alam barzah orang yang mendawamkan amalan membaca surah Tabarok setiap hari niku dihindarkan dari pertanyaan kubur, dia dijauhkan dari fitnah kubur, diberi tempat yang nyaman ya. Bahkan ya, luasnya niku seluas langit dan bumi, jendela-jendelanya bisa melihat taman-taman surga ya. Pengen mboten Bu? Pun saged maos Tabarok. Bapak-bapak sampun ngertos nggih surah Tabarok. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Terus pripun Bu? Alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Nggih sak rasku nggih. Niku nek diwasa mendinten. Dangu-dangu apal Pak. Nggih, dangu-dangu apal. Lah niki lho sing diarani hafadho. Hafadho. Wong sing jaga Quran mangke jaminanipun saged maringi syafaat dhateng sedasa keluarganipun. 10 keluarganya, yang sebenarnya 10 keluarganya itu ya, pun mestine mlebu neraka, ning ra sida mlebu neraka. Nggih. Keistimewaanipun syafaat saking Al-Qur'an niku lan ahli Al-Qur'an niku benten kalih syafaat sanesipun keranten napa? Karo syafaat Al-Qur'an dia langsung matur dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga mencegah seorang dari masuk neraka. Nggih. Nek syafaat wonten syafaat Rasulullah datang jahanamiyun, orang yang berbuat dosa ya, dosa besar
Anamung tasih dipun paringi pitulungan dening Rasulullah. Nalika semanten Rasulullah ndedonga lajeng diijabahi, Allah merintahkan, "Hei Muhammad, carilah penghuni jahanam, keluarkan dia yang masih memiliki iman 1 biji gandum." Bobote iman ming 1 biji gandum disuruh mengeluarkan dari jahanam. Mila dipun wastani penduduk jahanamiyun ngantos mangke telas sedaya mboten wonten penghuni malih. Nggih. Karena apa? Karena syafaatnya Rasulullah meliputi orang-orang yang beriman walaupun dia berbuat dosa besar. Nggih. Kesempatan menika nggih mboten ateges wis nek ngono ning donya tumindak dosa gedhe ora apa-apa ngoten nggih. Mboten ngaten. Nggih. Sok kelatuk kalih garwa mboten napa-napa ngoten nggih Bu. Nggih. Sok kelatuk mboten Bu? Nggih. Kelatuk ngertos nggih? Nggih. Ya, garwane ngomong sak kecap sing nyauri pirang-pirang kecap. Niki nate kedadosan ya, saking istrinipun sahabat Ali, putrinipun Rasulullah, Fatimah niku. Nate dimaturi sahabat Ali, ning sing jawab niku rada kepunjulen. Padahal sahabat Ali niku nggih mboten rumaos menawi istrinipun menika tumindak napa niku kelatuk niku mboten ya. Lajeng Fatimah minta maaf. Pun minta maaf ning atine niku kok isih dereng tenang, dereng tentrem ngoten. Aku wis njaluk ngapura ning kok kaya-kaya durung tentrem iki tumindak ya. Salahku iki janjane estu dipun paringi maghfirah, ampunan dening Allah napa mboten. Sehingga sowan dhateng Kanjeng Nabi diceritakan semuanya itu. Lah garwamu lah ya wis ngapura to ya wis insyaallah Allah akan memberi ampunan. Ning kula kok dereng tentrem Kanjeng Nabi. Ati kula kok tesih rasane niku tesih sumpek nggih. Amargi ya perkawis kula niku sing ngucapake kalimat sing jawab dateng garwa kula niku kok kepunjulen gitu, kepunjulen. Dan saya biasanya dipun wastani keladuk ngoten nggih. Nggih. Di maturi sak kecap sing jawab pirang-pirang kecap. Nah niki kadang-kadang nuwun sewu nggih, istri niku ming napa pengin lega atine diungkapke kabeh. Wong bojo kok kebangetan ngoten nggih. Kadang-kadang ngoten nggih Bu. Ning ngoten niku nggih kedah dipeper ditahan. Supaya apa? Supaya kita betul-betul masuk pada golongannya salikin lan muridin niku. Ya, supaya bening atine rohani pun sae tansah cumaket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sak kesel-kesele awak dhewe nganti awake lumrah kabeh niku nek diniati ibadah nggih dosa-dosane gugur kabeh nggih to. Menawi lajeng gresula nggih gresula njur kepara malah napa kaya-kaya kok dipaido mawon ora trima malah genti nguntap niku iso ilang kabeh Bu nggih. Ilang kabeh mboten ilang kabeh kesele ning ilang kabeh ngamal saleh nggih. Ya ngoten iki nggih. Nah menika nek tiyang ingkang sampun biasa mempelajari napa to jane sing diarani salikin lan muridin niku saged meper hawa nafsu nggih. Saged meper amarah bisu nggih. Sehingga bening atine napa mawon niku ditampi sebagai ujian sehingga dihadapi dengan penuh kesabaran. Ujian niku werni-werni nggih. Yang paling amrat niku ujian sing teng ajeng niku nggih. Jenengan tesih gadah garwa nggih garwa niku ujianipun nggih. Seorang suami nggih ngoten Pak, ujian yang paling berat adalah yang ada di hadapannya niku istri niku nggih. Supados napa saged ngamalaken perintah Allah ya ashiruhunna bil ma'ruf. Ya pergaulah ya istri-istrimu itu dengan baik ya dengan baik. Ya. Sehingga napa Rasulullah menika didesak terus oleh Fatimah ya. Kula kok kepengin amalan ingkang saged dadosaken ya manah kula menika tentrem nggih. Keranten kula niku mboten sengaja keladuk niku nggih. Akhiripun Rasulullah maringi resep ya wis nek ngono saiki kowe tawaf ping 70 nggih. Tawaf ping 70 mboten tawaf mengelilingi Ka'bah mboten ning kon tawaf mengelilingi garwane ken mengelilingi sahabat Ali bin Abi Thalib. Ini kedadosan nyata wonten kitab sirah ngaten nggih. Artinya kehidupan istri-istri sahabiah, istri sahabat atau disebut sahabiah niku luar biasa untuk menapaki jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Sehingga
dipun sebataken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang taubat dan mencintai orang-orang yang mensucikan dirinya. Mensucikan diri niku maksudipun disucikan dari sifat-sifat kedengkian, amarah yang tidak baik, lajeng perbuatan-perbuatan yang mengotori hati, dari jauh dari keikhlasan, jauh dari kesabaran, jauh dari nrimo ing pandum utawi qanaah. Itu kan sifat-sifat yang tidak baik. Menuju kepada sifat-sifat yang mulia seperti sifatnya para malaikat. Niki tiyang ingkang estu badhe taubat. Mila dipun wastani salikin lan muridin. Sinten tiyang ingkang kedah taubat sedaya kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Boten ateges kiai wis ora tobat, muhibbin boten tobat, utawi tiang-tiang ingkang kawastanan ulama soleh, boten tobat, boten ngaten. Karena Rasulullah piyambak niku nyontokaken, wa innahu la yughanu ala qalbi, sak temene teng jero atiku kuwi diliputi syahwat yang memang itu secara sunatullah diciptakan oleh Allah. Teng badan kita, jiwa kita menika wonten syahwat. Mangke syahwatipun arupi syahwat syaitoniyah, syahwat hayawaniyah, lan wonten mangke sifat-sifat ketauhidan, lan ugi wonten sifat malaikat. Lah kadang-kadang dhewe niku ya kaya malaikat, kadang-kadang tauhid imane ya kuat. Ning kadang-kadang ya kaya napa Bu? Nggih. Wong kok kaya setan ngoten nggih. Ngoten nggih, kadang-kadang dijuluki ngoten nggih. Kewan kok menungso to, ngoten nggih. Kadang-kadang nggih ngoten nggih. Nah, niki panci Pak napa dari sifat-sifat niku sehingga napa kedah dipun resiki. Rasulullah ngantos ngendikaken hatta astaghfirullah. Ngantos aku nyuwun ampunan maghfirah Allah taala fil yaumi walailati, dalam sehari, artinya siang dan malam niku sab'ina marratan, boten kirang saking istighfar ping 70, boten kirang. Mangke wonten hadis sanes antara 70 sampai 100, sehingga kita kedah ittiba sunnah saben dinane esuk utawi sore, siang ataupun malam kita amalkan istighfar niku ampun ngantos kirang saking 70. Rasulullah ingkang sampun kajamin atine bening gadhahi sifat Raufur Rahim kok saben dinane istighfar. Ucapan istighfar itu seperti kita melihat cermin kaca. Yang kadang kaca itu menjadi tidak bisa untuk bercermin saking ukai regetane, debu dan kotoran. Atau nuktoh. Nah, niku diresiki kanthi ucapan istighfar. Istighfar itu seperti kain yang basah yang bisa membersihkan kaca. Sehingga Rasulullah perintah datang kita sedaya supados ngatosaken bab taubat. Taubat niku dateng sinten kemawon. Aja rumangsa dhewe niku wis resik saking tumindak dosa. Sehingga setiap mendawamkan istighfar langsung teringat kesalahan-kesalahan kita sedaya. Nah, perkawis-perkawis ngaten menika estunipun nggih mboten gampil, nggih. Estunipun mboten gampil menawi kita mboten kaparingan rahmat, hidayah lan taufikipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten setunggal nasihat, mugi-mugi kita saged mangke memahami nasihat ulama menika, ingkang kula pendet saking kitab ingkang nyerat Imam Qurtubi. Judulipun kitab At-Tadhkirah. Menika wonten bahsul masail dari organisasi Nahdlatul Ulama juga dibahas. Kemudian dari Majelis Tarjih Muhammadiyah, di kajian-kajian saged panjenengan pirsani, pernah saya melihat di TV Muhammadiyah juga membahas kitab At-Tadhkirah ila ahwalil maut wal akhirah, untuk memeringatkan kita semua persoalan kematian dan persoalan nanti kehidupan di akhirat. Monggo dipun waos pun nonton terjemahanipun. Karya Imam Qurtubi 2 jilid Bu. Namun 1 jilidnya itu lebih dari 400 halaman. Nah menika nggih
kedah napa sekedhik dipun pelajari kangge persiapan kita sak mangke mlebet wonten ing alam barzah lan alam sakterasipun nggih. Wonten salah setunggal bab teng mriku nasihat saking seorang ulama, qalal ulama rahimahullahu alaihim, laisa lil qulubi anfa min ziyaratil qubur wa khasatu ingkanat qasiyah fa'ala ashabiha ayu alijuha bi arbaati umur. Mboten nonton perkawis ingkang gampil ingkang saged beningake ati, ingkang saged menyembuhkan hati yang keras. Atine dhewe niku kadang-kadang lak sok atos nggih Bu. Sok atos nggih. Keras. Bahkan atose atine awak dhewe iso luwih atos ketimbang watu. Padahal watu niku nek arek dihancurkan diremuk kudu digandeng. Nah, nek atine dhewe secara zahir niku lak empuk, nggih. Ingkang dipun maksud mboten ati liver niku mboten, nggih. Anamung ati sing teng jero dada. Ati sing teng jero dada. Mangke ingkang paling lebet niku dipun wastani lub, nggih. Sehingga lub yang bisa betul-betul memahami, nggih, ayat-ayat kauniyah lan ayat-ayat Qur'aniyah, mangke kawastanan ulul albab. Albab niku jamak saking lub. Maka hati ya dalam bahasa Arab niku namanya ya, berbeda-beda. Ada disebut qalbun, ada disebut fuadak, wonten ingkang kawastanan lub. Nah, nika mila ingkang paling teng lebet manah niku lho, saged resik estu, saged ya ngambah dalan ingkang badhe tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala cumaket estu ya dumateng Allah Subhanahu wa taala menawi kita purun ziarah kubur niku sing paling gampil ya. Cara yang paling mudah itu adalah ziarah kubur ya. Adapun ingkanat qasiyah fa'ala ashabiha ayu alijuha bi arbaati umur ya, sinten ingkang atine atos kotor napa istilahipun reget tapi keras ya, maka hendaknya dia ya, membersihkan atau mengobatinya dengan 4 hal. Nomor setunggal ya, al iqla'u ama huwa alaihi ya. Napa al iqla' niku medhot ya, medhot utawi menghentikan diri dari kebiasaan-kebiasaan yang buruk ya. Nek mau niku nggih kados kelatu ya saiki ditahan-tahan ya, ditahan-tahan ya. Kalau niku nanti Bu niki cerita mawon nggih kangge napa pelajaran niki kula alami piyambak. Kula mboten penak ngoten. Kok nyambut gawe wae padahal sedelok meneh ana sing do arek ngaji. Apa awake ora kesel ngoten. Kula ngoten niku kok ya kaya-kaya dipaidu. Nggih. Kanca estri niku kaya-kaya rumangsa dipaidu. Nggih. Ning kok iso ya malah nggadahi amalan nun sewu. Niku malah gawe kopi. Nggih. Kopi sing karemenaning kula. Rasane sing ya, ora patek legi tur ngangge gula Jawa. Enak tenan kopine. Nah, sing nyuguhke niku mawon kaya ora biasane. Monggo Mas diunjuk. Lho niki jane nglulu apa piye? Mboten ngoten. Lajeng liya dina niku nembe ngaku. Jane aku wingi niku jengkel tenan. Ning tak tahan-tahan piye carane iso ngilangi kanthi ngamal saleh. Amal sing jenengan remen. Ning iso ngilangi jengkele aku. Niki napa silahipun pengalaman mawon ya. Artinya ya dengan cara seperti itu menghentikan kebiasaan yang buruk diganti dengan kebiasaan yang baik. Biasanya nek nun sewu kanca estri dipaido lak tambah ya, tambah mandek sing nyambut gawe iso-iso karo turu karo ngamuk ya. Niku lak mboten sae to niku ya. Juk diganti dengan kebiasaan yang baik. Niki istilahipun saged nambani atine sing lara. Al iqla'u amma huwa alaihi ya. Bi huduri majalisil ilmi. Dengan cara apa? Kita tekun untuk hadir dalam majelis pengajian ya. Majelis ilmu itu bagian dari kesibukan di antara kesibukan yang lain ya. Kita punya kewajiban, ada perkara kegiatan yang mungkin penting dan juga lebih penting gitu ya.
penting dari yang penting. Ya. Anamung majelis taklim, ya, pengendikan Imam Ahmad ngendikaken, ya, ilmu syar'i, ilmu sing dingajeni ngeten niki. Ya, artinya hadir di majelis taklim untuk mendapatkan ilmu syar'i itu lebih kita butuhkan daripada makan dan minum. Ya. Bahkan lebih dibutuhkan dari oksigen yang dihirup. Ya. Makan dan minum niku lak namung kaping 3 niku nek sakniki kadosen jenengan nggih pun mboten ping 3 gitu. Kadang kaping kalih mawon pun napa? Pun napa pun payah gitu. Ya. Kula sampun 50 sekawan, nggih 50 sekawan. Niki kalau makan dulu kadang 3 kali sampai kadang 5 kali. Ya, kalau malam itu malah kadang ditambahi. Kadang di mana-mana diajak makan oleh teman-teman, ya. Tapi sekarang kalau makan sehari kok 3 kali ini rasanya awake mboten sekecap. Mboten sekecap. Ya. Artinya ya, ketika ya, persoalan makan dan minum kebutuhan pokok untuk menyehatkan badan ini, ya, paling kathah niku ping 3. Nek zaman Imam Nawawi rata-rata ya, abad ke-6 Hijrah niku ping kalih pun paling kathah, ya, pun kathah niku. Ya. Kalau Imam Nawawi disebutkan dalam kitab Al-Adhkar, beliau makan sehari hanya sekali. Ya, sekali niku mawon di waktu tengah malam atau sepertiga malam. Ya, di waktu sepertiga malam. Ya, jadi sekitar jam 3. Itu dahari pun kan. Ya, kalau ya, siang jarang makan. Ya, bahkan beliau anggap makan itu terlalu menyibukkan dirinya dari menghalangi untuk ngaji. Beliau ngaji setiap harinya mendatangi 15 ulama. Ya, ping 15 majelis taklim ini ngaji di zaman riyen niku beto kitab, kemudian Imam Nawawi membaca, ya, ulamanya, syekhnya, gurunya yang mendengarkan. Ya. Kadang beliau menghafal, kemudian didengarkan oleh ulama itu di majelisnya pendidikan para ulama, sehingga nanti ada diskusi, ya, ada perkara yang diterangkan oleh gurunya. Ya. Nah niku kok ping 15, ya. Sehari 15 kali Bu. Kita ngaji seminggu pisan sak jam, ini kaya-kaya ya wis rada rutin gitu. Ya, kalau prailah gitu, refreshing gitu ya. Lho, jenenge ngaji niku malah justru refreshing sing paling sekeco, paling estu, mutlak sinten ingkang ngaos badhe kaparingan ketenangan dan ketentraman hati, ya. Sehingga disebut yang pertama al-iqla'u amma huwa alaihi bi khuduri majalisil ilmi. Keng napa? Karena di dalam majelis ilmu bil wa'di wa tadzakkuri ada, ya, di sana nasihat, ada peringatan, ya, wa tahwifi wa targhibi, diberikan ancaman-ancaman, ya, kalau pelanggaran akan berbuat, ya, dosa harus ingat terhadap siksaan Allah Subhanahu wa taala, ya. Wong masalah napa Bu, najis sing sak tetes, ya, baul, ya. Masalah air seni niku mun wonten adab kubure Bu. Maka disebut dalam fikihnya Imam Syafi'i, ya, dalam sarah-sarahnya dan tahqiqnya para ulama wonten Safinatun Najah, ada Al-Iqna, ya, ada Mukhtasar Al-Latif niku napa keterangan dari fikih mazhab Syafi'iyah, ya. Kebanyakan adab kubur, ya, itu dikarenakan baul, dikarenakan air seni. Sehingga sampai Rasulullah ketika lewat, ya, kubur, ya, ada makam, itu mendengar enten adab kubur, ada suara wanita, ya, yang menjerit-jerit, dicepai, ya, didekati oleh Rasulullah, ngertos niki tiyang rumiyin, ya, tidak bisa menjaga masalah baul walaupun hanya satu tetes air seni, ya. Sehingga kita harus berhati-hati perkawis najis yang berupa air seni, ya. Nah ini perlu belajar fikih. Maka orang yang betul-betul salikin, dia akan selalu tekun untuk ada di majelis-majelis, apalagi majelis fikih, ya. Majelis yang membahas persoalan toharoh, ya, persoalan sholat, ya, fikih ibadah, ya. Kemudian yang lain-lain hukum-hukum dalam Islam yang itu termasuk wajib kangge kita sedaya untuk mengetahui, ya. Maka ada tahwif ketika ada di majelis taklim, ada ancaman yang kita harus tahu, ya. Kemudian ada targhib, anjuran-anjuran ibadah-ibadah yang sifatnya penyempurna,
utawi ibadah sunat ya. Termasuk ya, bab zikir ya. Mangke menawi dipun pelajari zikir-zikir dari para ahli zikir, termasuk Imam Nawawi ngendikaaken, Ibnu Hajar Al-Haitami ugi ngendikaaken, pilih zikir sing paling mujarab ngoten. Sing paling makbul badhe saged langsung katampi niku wonten kalih. Wonten kalih nggih. Sanesipun kadang diterima, kadang tidak. Napa niku ingkang kalih? Ya, inggih menika tilawatil Quran wa sholawatu ya, ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maos Quran, tadarus Quran, kalian ucapan sholawat. Sesungguhnya bentuk zikir kalih niki tidak terhijab. Ya. Pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ing napa kok sholawat dilebetaken? Ya. Karena sholawat, setiap ucapan sholawat ya, niku disekseni malaikat. Lajeng malaikat akan menyampaikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga Rasulullah sak mangke ndongaaken sinten-sinten umatipun ingkang ngucapaken sholawat. Ya. Padahal doa Nabi niku mustajabah, ya, mustajabah. Nah, badhe pinten-pinten anggenipun ngucapaken sholawat, nggih boten wonten batesanipun. Ya. Mangke wonten Bu, kitab pengalaman ahli zikir ya, inggih Imam ya, Ibnu Jazuli yang hidup abad ke-9 Hijrah. Niku biasanipun mangke kitab menika ada pembahasan dari kalangan para ulama ya, ada ikhtilaf perbedaan pendapat ya, dalam persoalan bacaan-bacaan sholawat. Ya, wonten kitab judulipun Dalailul Khairat ya. Niku sholawat dinten Senin, dinten Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu dumugi Senin malih. Niku benten-benten ucapanipun nggih. Dipun contohaken kanthi riwayat-riwayat ingkang sedaya menika kalebet sholawat Ibrahimiyah. Sholawat Ibrahimiyah kelebihanipun niku napa? Sinten ingkang nggadahi nazar, badhe ngluwari nazar, kok enten kalimat-kalimat aku nek kae anakku putuku mari sing lara, aku arek sholawat. Nah, ketika dia ngeluari nazar niku, melaksanakan nazar niku, nazar sing ngeten iki lak wajib Bu nggih. Kok boten maos sholawat Ibrahimiyah, maka dia tertolak, boten katamu. Sedaya sholawat menawi boten maos sholawat Ibrahimiyah niku angel katampi. Nggih, mila ingkang dipun maksud nggih, dipun tampi, mesti dipun tampi niku sholawat Ibrahimiyah. Sholawat Ibrahimiyah niku kados yang paling cekak niku sholawat nalika kita sholat tahiyat akhir. Niku sholawat Ibrahimiyah. Mila badhe ngluwari nazar aku arek sholawatan nek napa ketampi hajate utawi dikabulake diijabahi hajate. Mila kedah dipun waos sholawat Ibrahimiyah. Nggih. Nika menawi kita ngaos sregep sing do ngaji, hadir di majelis taklim, apalagi mau meniru ada seorang wanita tua, ya, niku pun sregep ngaji teng pundi papan ngaos, ya. Dia berupaya kok men ana wektu awak sehat mangkat ngaji, ya. Sehingga ketika beliau sedo niku, ya, sudah pulang semua orang, ada tukang duduk kubur niku gumun, kuburane kae kok cemrolong, ya, cemlorong. Ada sinar yang sangat terang sekali, bahkan dia melihat seolah-olah ada taman yang sangat indah. Sehingga penasaran dipuntang letakan sinten to, yantun menika digoleki keluargane, dipuntang letakan amalanipun nopo. Ternyata amalan kelebihannya adalah sregep ngaos, sregep hadir wonten majelis taklim. Karena ketika hadir dalam majelis taklim niku kados mlebet ing taman-taman swarga. Mila menawi pun sedo ya dilebetake wonten taman swarga. Nggih niki. Ingkang nomor kalih dzikrul maut. Nggih, dzikrul maut. Fayuksiru min dzikriha. Nggih. Inggih dzikri hadimil ladati wa mufarriqal jamaati wa muyatimul banina wal banat. Nggih. Sinten ingkang enget dhateng al maut, nggih, mila ngertos sanget hakikat gesang. Nggih. Bahwa sewaktu-waktu yang namanya kenikmatan kelezatan hidup, ya, sing maune uripe mewah serba kecukupan, nggih, putranipun kathah sehat-sehat, yuk sukses kabeh.
suatu saat akan dia tinggalkan, ya, berpisah. Mila dipun wastani mufarriqul jamaat, dengan ya, kita mengingat mati tahu persis bahwa kita semua akan berpisah. Ya, suwune saged sarang-sarang ngeten iki Bu. Niki lan namung ngentosi giliranipun namung, ya. Namung ngentosi giliranipun. Muga ingkang sampun setiap Selasa, Jumat cuci darah. Masyaallah. Enten Bu. Ya antun ingkang pun ngaten. Niku lak mangke ngertos, kanca sing iki kok wis kosong kursine sing antri ngono. Pun sedo. Ngoten nggih. Terus nek pun cuci darah niku biasanya pun langkung siap sedelok meneh pun badhe dipundhut. Nggih. Namung estunipun al maut ya niku mesti kemutlakan bagi hamba, bagi makhluk. Semua makhluk pasti mati. Sehingga wedal semanten kangge ngutus malaikat ingkang badhe nyabut nyawa niku. Allah merintah malaikat Jibril. Malaikat Jibril diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk turun ke bumi karena bumi itu makhluk supaya dicabut di antara makhluk, di antara tanah bumi itu. Namun bumi kok nangis. Kenapa aku harus dicabut? Kenapa aku harus diambil walaupun hanya sejumput? Ya, nangis. Mintalah kepada Allah supaya aku selalu diberi rahmat. Akhirnya malaikat Jibril boten tega. Ya, boten tega. Ya, nyuwun sowan wonten ngarsanipun Allah. Ya. Sowan, kenapa engkau tidak membawa sejumput tanah bumi? Saya kasihan ya Allah, ya. Dia memohon rahmat-Mu. Sehingga Allah ganti, wis nek ngono, saiki Mikail diutus untuk membawa sejumput tanah, artinya tanah bumi niki bagian makhluk yang akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ternyata Mikail nggih ngoten, boten tega karena bumi merintih menangis. Sehingga ngutus ya, Israel. Israel ketika diutus langsung mengambil sejumput tanah, walaupun bumi merengek menangis, tetap dibawa ke atas. Ya. Disuwanaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kenapa engkau tidak mendoakan sebagaimana Jibril dan Mikail yang bumi itu merintih dan menangis mengharap rahmatku? Israel jawab, karena aku lebih mementingkan perintahmu ya Allah daripada rengean-rengean, tangisan-tangisan bumi. Ya. Kalau begitu wahai Israel, kamu saya utus sebagai pencabut nyawa. Langsung nangis Bu, nangis. Israel menangis, ternyata itu bagian ujian ya, dari malaikat supaya mendapat tugas mencabut nyawa. Terus pundi ya Allah, sak mangke menawi kula mencabut kawulanipun paduka ingkang soleh, ingkang iman, ingkang kalebet para nabi lan rasul, kalebet siddiqin syuhada sholihin. Kula mesti mangke dipaitu, dicela, wong apik-apik kok dicabut nyawane ngoten. Ya Allah, kula mboten sagah, mboten sanggup, nangis terus. Sehingga Allah Subhanahu wa taala yo istilahipun ngereh-ngereh, ya wis nek ngono, nggih bahasane awak dhewe nggih. Nek ngono tak golekne sebab musabab, ilah alasan supaya mangke menungso kabeh lan makhlukku ora nyalahke kowe. Nek ana wong mati ora ujug-ujug wah malaikat Israil kebangetan, mboten ngendika ngoten. Mboten ngendika ngoten, wis tak gaweake alasan wae. Sehingga dipun damel musibah, nggih, dipun damel penyakit, nggih. Wong lara biasane njuk ajeng sedo nalika sakaratul maut niku wis do takon, iki larane lara apa to? Menawi pun sedo, pertanyaan-pertanyaan orang itu enggak bertanya malaikat Israil tekane jam piro atau kenapa malaikat Israil niku nyabut nyawane. Ya, mboten ngoten. Ning takonane apa, Bu? Kae kok sedo, lara apa to? Ngoten nggih. Ora lara, blas ora lara ngoten. Wonten sing ngoten. Ya. Artinya seluruh penyakit, ya, musibah ataupun apapun yang ada pada manusia untuk menjelang kematiannya niku mboten menjadi sebab yang mutlak bahwa dia akan mati, mboten ya. Kematian walaupun dia ya, dalam kondisi seger meger-meger ya, sehat niku nggih saged mawon karena al maut niku kemutlakan ya. Tur niku nggih nun sewu hikmah dan keadilan Allah. Cobi nek menungso ke zaman Nabi Adam kok mboten dipundhut nggih. Mboten wonten kematian,
mboten muat bumi ini, gitu. Nggih. Yuk sing arek do golek gawean yuk priye gitu. Rebutan sawah, rebutan napa pendamelan. Niku keadilanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dzikrul maut, ingat datang al maut niku sangat bermanfaat sehingga dumugi hakikat gesang niku paham. Nek dhewe saged tansah dzikrul maut, maka Allah akan memberikan nur cahaya pada kehidupan kita. Ini tidak pun jam lewat. Kantun gangsal menit. 9.15 gitu. Kita lajengaken mangke ketingkasanipun menawi tasih wonten kesempatan wekdal ing wekdal sanes saged kita perjelas. Ingkang nomor 3 ya, yang ingkang badhe saged nambani ya, napa manah ingkang keras utawi atos musahidatul muhtadirin ya. Musahidatul muhtadirin nyekseni wong sing nembe nazak ya, atau dia melihat menghadiri ketika ada orang sakaratul maut ya, karena itu peringatan yang paling berharga. Wonten seorang kiai ngendikaken ya, jane kowe mondok 14 tahun kuwi kalah karo hadir ya, melihat ketika ada orang mau mati ya. Ketika ada orang yang sedang sakaratul maut dilihat, maka ketika dia menunggui kok sampai ngertos mak lese ngoten. Niku pelajaran yang bisa mengalahkan mondok 14 tahun. Ya. Karena apa? Itu pelajaran yang sangat mendalam sehingga di dunia ini ada 2 pelajaran yang saling bertolak belakang. Satu pelajaran yang ngendika mawon, ya. Berfirman terus, berucap terus, nggak ada putusnya. Ya. Sampai datangnya nanti hari kiamat. Inggih menika kalamullah. Firman Allah itu akan selalu dibaca oleh orang-orang beriman. Ya. Lajeng yang nomor kalih peringatan dari Allah Subhanahu wa taala yang selalu diam. Inggih menika sakaratul maut. Ya. Wong sing arek sedo niku ora iso ngomong ono diam saja, tapi orang yang menghadirinya teng jero atine napa Bu? Dapat pelajaran yang sangat berharga. Ini rata-rata ada ngucape, aku aja dhisik gitu. Ndak meri Bu jenengan Bu. Kok jenengan sik yo mbok aku dhisik ndak ono sing ngendika ngoten. Mboten. Niki nggih mangke dipun tingkasaken dengan langkung cita sangat bab menika ya. Lajeng ketiga persoalan menika nggih menika estunipun nggih mboten gampil nggih. Ngaji ndelalah alangane yo akeh nggih. Mendengarkan kadang yo karo ngantuk nggih mboten Bu. Punjul saka 20 menit wis buyar konsen, rasine napa boleh dibatasi 1/4 harus selesai gitu. Terus tingak-tinguk kok ora rampung. Mangke ingkang nomor kalih ya. Yang nomor 2 apa Bu? Ingkang nomor kalih zikrul maut ya. Ketika mengingat mati, tidak semua orang ya, ini bisa terus-terusan saged enget. Wong gek bar duduk kuburan, meletakkan jenazah dicepuri, munggah niku wis guyon wis lali, keporo malah ketika meletakkan mayat niku ya isih iso karo guyon ya. Artinya Allah secara sunatullah ya memang menjadikan lupa kepada hambanya, termasuk lupa terhadap al maut. Sedaya nggih wonten hikmahipun Bu nggih. Kalau kita dibuat lupa terhadap kematian, maksudnya apa? Supaya bisa melaksanakan kewajiban yang lain ya. Nek orang ngono nek kuburan mawon ziarah mawon kan gitu. Artinya kesibukan-kesibukan dari kewajiban-kewajiban yang lain juga bisa dikerjakan. Ya. Nah, anamung kita diperintah nggih tetap tansah ngenget-enget al maut walaupun kadang-kadang lupa nggih. Lajeng ingkang nomor 3 ya musahidatul muhtadirin. Iku nggih mboten saben wekdal kecuali pegawai rumah sakit sing teng ruang ICU. Ya. Niku mawon nggih iso guyon mawon, tidak mengambil pelajaran ya. Menghadiri nyekseni wong sing arek sakaratul maut tidak bisa setiap saat. Nah, ingkang paling gampil inggih nomor 1 inggih menika arupi ziarah kubur. Lah mangke ing bab ziarah kubur Bu estunipun kathah adab-adabipun. Ada persoalan adab dalam ziarah kubur sehingga ziarahipun saged datengaken barokah, saged datengaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala menawi ngleksanakaken adab. Nek mboten ngleksanakaken adab-adabipun saged-saged malah dosa nggih. Oh, ziarah kubur kok dosa? Karena dia melanggar ya batasan-batasan dari persoalan ziarah
itu. Nggih. Mekaten karena waktu sudah habis, nggih. Monggo kita akhiri kanthi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Fisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa lil mu'minina wal mu'minat wa alif baina qulubihim wa aslih dhata bainihim wansurhum ala aduwika wa aduwihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا فآمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Menawi wonten klentah-klentah pun nyengking paksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.